Halo bolo, wayahe bengi madang dhisik. Biasane rak madang karena iki sirai mumet mungkin darahku rendah. Iki aku madang bolo. Di ayam sama sambel. Ngene wae bolo. Madang ki ngene lho. Meh ora mak bengi. Iso sih, tapi kadang kok darah rendah. Ora pernah darah tinggi bolo, darah rendah sampai nang kepala madang bolo. Bismillahirrahmanirrahim. Hmm. Biasane ngambil dhewe bolo. Wis nek ngene iki wis gak mood nyambel, gak mood masak, gak mood sembarang barang. Alhamdulillah ono sing enak, sing cedhak, enak. Mantap pedes e koyo selera ilaku. Dodolan akeh cuman kan kadang ora sesuai karo ilate dhewe kan. Selerane Semarang ki masakane manis bolo. Sambel bawange kayak gula. Aku ora seneng ngono kuwi sambel bawang menurutku yo lombok bawang uyah ngono sih. Tapi ya ora nganggo gula juga, nggak enak sih menurutku. Tapi nek menurute sing doyan manis ya enak-enak wae. Ibuke mau ngambele dedakan. Ana wong tumbas langsung gawe ke mau sambal japrak apa sambal bawang apa pakai saus aja mau digeprek apa enggak. Aku senengnya nggak digeprek gini aja. Tapi sambelnya pedes, mintanya yang pedes. Masak-masaknya ya mungkin mulai sesuk ya. Sirahku menyala. Yang do madiang, sing urung madiang, wareki, istirahat sing cukup, sehat-sehat. Bye bye.